Kam. Itu marun panan. Waduh. Apa? Panune bi. Shooting terus. Tapi anu ndikene dinese. Pomong nang kene tak terus tak todong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kedah malih. Terus cerita tak todong terus bae iki. Sapa jenenge kucinge ra lali aku, Mang? Emon. Heh? Sapa jenenge? Menir. Mbak Sud, aku tekok Mbak Sud. Wong sumber dadi iku casing tekok. Tenanan iki sik diliwat tapi. Arep liwat Jon, minggir. Aku kok. Heeh. Sik engko ya tekok aku sik. Dan bolone lur. Iki mau racing anu mang, nggih. Wong sumber dadi iki bingung. Jalangan menir iki maksudnya apa to? Jangan menir iki. Jelas lo, Mak Dul. Jangan, Dul. Jangan menir ke bumbunya bawang, kencur, menire beras, utawa jagung. Oh, memang. Oh, bener nek berasnya tenan yo. Berasnya menir. Heeh, menire dikomse. Ono digodhog dhisik. Godhog sik, kuwi nek ngene, bumbune bawang kencur. Sik, sik. Jangan menir iki cocoke godhong apa sing dikenek si jangan menir no? Godhong jipang, godhong bayem. Telo, telo rambat ya enak. Oke, harus berjati kita. Jangan menerik, jangan apa kan? Tidak ngerti toh. Jangan bening ngerti ini kono. Ngerti ini ke brambang kunci. Oh, yuk lo paling pada ini yang ngono mbak sudah. Jangan menerik bumbu nih. Bawang kencur, jagung itu diulek. Ngono. Ngerti apa orang sampean Mas Rizo? Aku orang ngerti. Ora soalnya ora soalnya kancaku sing oleh kene iki lho, oleh sing oleh bule sing ndur pasar kuwi. Jadi aku bendina jangan menir terus. Jangan menir iki jangan apa to aku. Kene omah. Oh, menir iki memang ciri khase bule Ponorogo ngono. Heeh. Ponorogo ya sing Ponorogo renek Pacitan sing ngene. Tapi bener loh, anu mesti ndak enek langsung berjadi iki jangan menir, ndak ngerti. Sing enek iki kene karo Pacitan. Apa Lauri seneng ora jangan menir? Lah wong pengkul gak disambel. Sambel. Wah, malah enak ya, Dil. Sambel oke lur. Sambel teri, lawet tempe teri. Teri-teri apa Mbak sing marai kangen? Teri apa Mbak? Ayo. Apa Mbak? Teringat mantan. Aliyo, jangan. Jangan. Anjay. Teringat kamu. Teringat kamu ya. Teri-teri apa sing marai bahagia? Terimalah cintaku padamu. Aliyo. I love you. Yuk lur ya kejelasannya jangan menir iki ngono mang. Apa sing tak goyu ket mangke iki. Ya. Lah iya. Ate bahagia iki mangke nyapo. Wah, delokan ta. Dah ya bahagia iki. Bahagia. Wis sehat to. Iki dulan dong. Tekan dhuwur. Kontrol sik kah. Mas, jadi nyanyo titik ya, Mas. Nanging ora nanging opo. Walasane aku. Kowe luwe milih de'e kowe ninggal aku ninggal tatu kurapo kayak giga lor sana lor apa? Kayak giga jarumu kurang akeh ngono lah aku padu nene pupuk padu nene akan kem kita marun panah padu apa? Panu nebi. Iya panu ne. Masa ada dendam terus sampean tak kirim ne. Panu kelek. Upel orang ganti gantang. Mas panu ne viral ne lho. Lah ning kene barang. Ning kene iki barang pas tak foto ning anu lho iki. Ning ndi ya? Ning kolam sing jeneng kolam. Jeneng kolam. Opo kok awas ya, bar sesuatu yang kecil ya. Malah ning foto tak zoom mesti ketok lah aku. Dadi ku kenal to Mas foto ngene to Mas. Ya aku tak zoom. Capek, Mbah. Urung.
Motor pedus. Papat. Ngapain? Ora lek ya. Ora lek iki mau. Masang ndi? Dongkol. Ndak sido lek ana ndak kira tanggaran. Terus nyoteng aku ben. Iya sing. Heeh. Halo Mbak Lupi. Nyawa Mas, renang. Yo, renang yo, ayo. Dijak renang yo. Heeh, siap. Sapira karo Alpin arep renang kok. Renang. Gayane ngejak Sapira karo Alpin adine. Padahal ya nek sing digoleki. Iya. Bisa ora apa wis? Wis iki taman kok lari Mas. Wis ayo Mas Hendra. Nyoteng Mas Hendra. Yo wis wis bubar. Ngukurne lah. Ngukurne. Ngapa lerene? Sok. Iki ta. Ben, tak kita geret tajam mulu tak derene ora tak seneni. Ben, bareng iki nyukurne. Oke Mas. Wis ngono, Bro. Diserta Mas Agus ganteng ndi? Ganteng Mas Agus kok yan. Mas Agus kan pacare oke. Kan kan Mas Agus kan artis. Nah, Mas Agus iki pacare telu. Dino ngaplute ping telu kaya ngombe obat lah aku enak apa-apa. Terus aja upload. Boyo ngono kuwi lho. Eh boyo marahi. Aku singo. Ora kudu aku. Males nemen. Mana singo? Menyokot kan lur mae Pak Bagus lur mae Pak Bagus ning kene iki. Nah iki lur mae Pak Bagus. Halo Mbak Lutfi, kok Mbak Lutfi kleru. Mbak Nuri iki omahmu tak soteng Mbak Nuri. Montore Pak Yon lur iki lur, mobil Pak Yon maksudnya. Iki anake Mbak Jeprek to. Ibu mah apa jenenge aslinya? Pre. Yo wis karepmu. Oh, rantangi. Oke. Sing rondo lho maksudku. Wis dulu ya aja. Oke lur ya. Piye Mas Redo? Takono ana gini iso nyauri. Piye Mas? Hari ini sampai pulih jam berapa? Tadi saya berangkat di dari Trenggalek jam 8.13 Mas Lur. Yo. Iya. Yeah. Dan sampai pulih jam 8 saya lewatnya di situ Mas, dari situ Mas. Dari situ Mas. Telak panu ini panu ketularan Mas Agus. Gila nih. Sepi panu. Ora wis mari yo. Ate padha pamer panu iki panu iki enak apane ujane ate koyo emas ngono. Mas Agus panune. Mas Agus panunya di mana-mana lho. Ada di sini, ada di sini. Ular. Wis sini aku. Titik. Wah, jalan lah upile lah. Namamu siapa? Hilang upile aja disepin. Oh, dia. Gede lah, Mok. Hei, cewek. Mak lewat tiba, cah. Cak mono. Cewek kecil. Gue tiba lah, Bang. Bisa nabrak gue loh. Wah, Mbak HP. Tukar HP ini, Mbak Murah. 4 juta, men. Aduh, ini tang tuku ya. Tutup dong, Mbak. Tutup dong, Mbak. Vlog gue, Mbak. 10 juta subscriber. Oh, jenis sih, tau. Mana-mana tak nutup, Neo. Wes yo lur ngono ae, aja lali subscribe, like dan komennya di channel Bayu Rahman 12. Oke lur, terima kasih.